Yuk, Dik Nandasari katuran jumeneng wonten ing pepanggungan. Yuk, irama seger ya. Pancane isih gembira merah-merah sene segara aku yang numpak layar dina minggu pariwisata Sekali lagi. Yuk tabrak jaipong. Matur nuwun. Prayogane becik bali wae dene esuk Wadah, wadah. Wilujeng dalu, selamat malam Mbak Nandasari. Wilujeng dalu, selamat malam Mas Akbar. Alhamdulillah lama tidak jumpa. Nggih. Kita dan saya dan Mbak Nanda dipertemukan di Desa Macanan. Nggih. Wonten dalemipun Bapak Suki. Bapak Suki. Bapak Suki, Suki niku wonten tegese Mas Akbar. Apakah arti dari Suki Mbak Nanda? Suniku sugih tresno, sugih bondo, sugih ngamale. Amin. Kiniku kinabulan napa ingkang dados gegayuhanipun. Wah, niku Bapak Suki. Bapak Suki. Suki menika su menika sugih tresno marang keluargane, sugih bondo ya wis kelakon nimbali panjenengan. Sugih duit, sugih ngamal. Sugih ngamal. Anggone ibadah. Terus ki wau kinabulan menapa ingkang dadi panjangkane. Nggih, leres Mas Akbar. Nek kula niku Akbar. Akbar niku aklake sabar. Lah niku golek-golekne. Alhamdulillah. Mbak Nandasari. Saya kira saya niki bertemu kalian panjenengan Mbak Nandasari niku kaping kalih nggih. Tiga no. Kok tiga? Ingkang winginane. Oh, di podcast. Nah. Maksudnya di panggung. Di panggung tasik. Dua kali nggih. Nggih, kapindho niki. Mbok menawi warga masyarakat Macanan ada yang belum kenal, ada pepatah tak kenal maka tak sayang. Nggih. Mbak Nandasari menika mijil saking pundi monggo? Saking Tulungagung sakmenika. Tulungagunge pundi Mbak Yu? Tulungagunge Ngunut. Nate sowan mriko, Mas Akbar? Dereng, kula nek Tulungagung pernahe ngujang kalih Gunung Bulu. Lah dalah, pados napa sang mriko? Anu, numbalne Vector niku lho. Kula nggih lebon ben laris sabrata. Kalau wingi nembe kalih Paku Datu nggih. Nggih, Kok mboten pinarak nggen kula? Oh, nggih. Lah, wedi kula nek panjenengan pas tampil. Kan saged WA. Oh. WA. Kula dereng gak kagungan nomor panjenengan, Lho, Mbak. bapak jenengan wonten ngoten. Nggih. Mangke anu mawon, WA kula lebokne WA jenengan. Napa nih? WA ku lebokno. Nomere. Nggih, WA ku lebokno WA-mu. Nggih, ampun salah. Nomor WA niku lho. Nomere. Nggih. Wah. Ngaten niki nganu, Mbak Nanda menika kelahiran tahun pinten to, Mbak, jenengan niku? Kula 2003, Mas Akbar. 2003. Saya pantes ya. Menawi kula menika kelahiran tahun 2 1900. Kula anu, Mbak Nanda, khusus malam ini panjenengan jangan memanggil saya Mas ya. Lah napa? Romo. Romo. Yo yo. Lah kok suwepuh ajake. Mboten Mas mawon, aku yo menolak tua kok. Lah nggih. Kula salut sekali Mas Akbar, dalu niki saged sowan wonten Macanan niku luar biasa. Pamiyarsane mboten kok namung saking pinisepuh. Tapi kebanyakan niku kawula-kawula muda. Wonten balita saged nabuh sak menika nggih. Lho, napa nggih? Lah niki. Wow. Bayi lanjut usia niki. Nggih, niku stunting. Nek Mbak Nanda mau nyuwun sewu Mbak. Kelahiran tahun 2003. 2003. Berarti panjenengan menika sampun kula anggep kadidene adik kula piyambak. Nggih. Jenengan nggih kacang mas kula piyambak. Ngaten niki karepen mboten salah penampa. Mergi nek wong liya no percaya Mbak. Kula nganggep Mbak Nanda menika seperti adik kula, seperti saudara kandung saya sendiri. Mergi kula niku ngrumangsani, kula niku anak ragil. Oh nggih, kula nggih ragil. Wah, maksudnya anak ragil kan tidak mempunyai adik, gitu. Mila panjenengan pun kula anggap adik kula piyambak. Oh, nek wong liyane percaya, nek Astabrata kula mboten percaya. Blas. Heeh, batene sapa-sapa kok dianggap adik, adike kok akeh men. Bar adike dipangan. Hei! Maksudnya dipangan suarane, dinikmati kabisane. Leres. Iya. Iya. Tadi berangkat dari rumah jam berapa, Mbak? Kalau wau jam gangsal, Mas Akbar, sarehne muwacet ngapunten niki wau ora dirandhak. Mboten napa-napa, penting sampeyan saged hadir di panggung Astabrata. Kula pun bombong, kula pun bungah, kula pun bahagia. Kula nggih bahagia. Iya. Sakmenika menempuh sekolah dateng pundi, Mbak? Wonten Universitas Terbuka. Jurusanipun? Jurusan manajemen. Manajemen? Oh, manajemen. Oh, manajemen pun mencakup sedanten mulai bisnis, keuangan dan sedayanipun. Berarti panjenengan kalau sudah diwengku oleh kakung atau dinikahkan oleh seorang laki-laki, jika kuliahnya jurusan manajemen pasti pintar menata uang, memanage ekonomi suami itu pintar. Kan calon debt collector. Kok malah debt collector. Anu ndonga napa Mbak Yu, Mbak Dek Nanda. Mbak Yu. Jarene adik, malah Mbak Yu. Didik. Nggih. Matur sembah nuwun saderengipun dumateng Bapak Suki, sampun kepareng nimbali Mas Akbar sak rombonge. Rombongan. Mugi-mugi anggenipun rombonge bakul bakso piye rombong. Niki baksone. Oke. Kok ya oleh lah eneng kok. Dengane pripun? Nggih, mugi-mugi Bapak Suki dalasan sak keluarga tansah pinaringan kawilujengan kawidatan lan karaharyon, kecukupan sandang pangan lan papane, ayem tentrem jenjem niskala nir ing sambikala. Amin. Semanten ugi ingkang sami rawuh wonten mriki kula dongaaken panjang yuswanipun. Amin. Pinaringan bagas kuwarasan. Amin. Pinaringan rejeki ingkang kathah tur barokah. Amin. Tabungane kathah, kena kanggo mbangun omah, kena kanggo ragat sekolah, benjang kena munggah kaji menyang Mekah Madinah. Amin Allahumma. Amin. Priyayine cantik, gitu, public speakingnya hebat. Wah, bejane sing besok sing duwe bojo, gitu. Degane krambil ijo, Bejane sing duwe kambil. Bejane sing duwe bojo. Oh, sing duwe bojo. Tegane krambil gading, bejane sing iso nyanding. Ngono ta. Guyon kalih melampah nggih, Mbak. Nggih, Mas Akbar. Iya, menika wonten ingkang serat. Nggih, seseratan menika nyuwun menika kalih pangkur Semarangan menapa caping gunung, monggo panjenengan ingkang srek langkung rumiyin pundi? Pangkur Semarangan kalih caping gunung dipun bawani. Monggo ingkang srek langkung rumiyin ingkang pundi? Berarti kembang rawe. Lho, kembang rawe mengke. Oh, mboten nggih. Yo. Nggih, nggih, caping gununge mawon. Aku kok gemes wis. Ah, wow, apa itu? Caping gunung dipun bawani nggih. Berarti ada yang genjleng. Jengleng. Lho lho. Dalang kok kon jembeng, jengleng. Jengleng, Anu Mas Vektor. Dari namanya itu pasti piantunnya dedeke niku mesti gagah prakosa nggih. Gagah prakosa godhek wok simbar jojo pating glantong otot bebayune gliwu gliwu. Masyaallah, ya Allah, ya Allah. Aku jendak sabar Mas, gek ndang ditimbali mawon. Koyok bule persis. Persis bule Mas. Jenengan madhep genteng riyin, kejutan. Oh, madhep mriko. Nggih no. Jenengan mesti mboten ngapusi to? Mboten, mboten. Masyaallah, ya ampun Mas Victor, ya ampun Mas Victor gek ndang rene Mas. Ya enggak serampat sak rambahan wae to. Heeh, yo. Sampun napa dereng? Dereng. Ben joget serampat sik, Mbak. Ya ampun, teh ndak sabar, mesti piantune mesti gede gagah prakosa. Pripun kaya bule ta? Masalah Mas, nemu ngenean iki tempundi to jenengane? Kok iso nek ngarane iso kenean lho. Wong yo gantenge imute kaya ngene to. Deloken to, jenengan sawang, jenengan nek nyawang aja kok kadowan, kok cedhakan, suwe-suwe engko nak muka. Sampeyan iki nganggo jarik apa nganggo rok sepan? Iki mau serbet. Malah serbet. Saliman to, saliman Mas Victor. Salim. Loh. Iki to wong. Piye to? Kok iso keliwatan nih lho. Orangnya di atas kok. Salim. Halo. Ya ampun. Alah, tangkindung tangkindung, tangkindung tangkindung, tangkindung tangkindung. Kaya dakucan tenan. Niki Mas Victor, Mbak. Niki Mas Victor. Lho, niki kuliah, Mbak. Mbak. Oh, sak menten niki. Nggih, elek tanpa rupa ngaten niki nggih. Kuliah. Oh, kuliah. Wonten pundi Mas Victor? Dek. Nah. Dek nggih. Dek mawon ten napa-napa. Dek Victor. Iya. Wonten pundi anggenipun? Solo, Kakak. Hah? Solo. Solo. Iya. Krunguku mbolo. Ya ngeterne dalange iki Mas. Ora tau aku dolan bolo. Nggih. Semester pinten? 6. Semester 6. Oh, sami kalih kula. Jurusane napa, Mak? Mas Dik. Sorry. Iso mak. Iso mak. Kleru kok. Jurusane napa? Jurusane napa? Kula kuliahe ten ISI Surakarta. Oh, jurusan apa? Oh, jurusane ngerti ra sampean? Mesti bakul. Bakul togel ya. Ya. Jurusane napa? Jurusane ayo apa Mas? Sampean bedhek apa? Nek apa isi ku ya paling batik. Kudu. Keris. Hah? Nyapa nang keris? Kampus 1, kampus 1. Lah, keris karo iki gedhe kerise lho. Keris sakmene lah. Nggo jimat. Musik, musik, musik. Musik? Bukan, bukan. Musik. Tasik, sendre tasik. Hah, bukan. Bukan. Lah, apa napa? Jurusane napa? Apa ayo? Nek ngene iki genah apa ayo? Oh. Teledek. Oh, kledek kethek ngene kare. Apa nek jurusan aja kuliah jurusane teledek? Kledek. Jurusannya apa, Mas Napa, Akbar? Mas? Kados Mas Dalang. Lho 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 lho. Dalang toh? Ya ampun, ndak sakmene dalang apa kuat njekeprak. Lho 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 lho. Lah ya dalang nek semene kotake ora kotak jajan kok. Dek ben kok kotak amal, Mas. Gua buki wong aku. Kira maling. Heeh. Niki pedalangan, Mbak. Dalangan. Nggih, saged dalang. Weh, kulino no. Walah, mesakne keprake. Ya keprake cilik-cilik ngono kae. Niki takon ngancani jenengan, Mbak. Jenengan bawa caping gunung sing jenggleng Mas Niki. Victor. Jajal. Ya ampun. Dijenggleng Mas Victor krasa apa ora? Pranggih namung keri. Eh. Wah, dhuwur ram. Wah, lho cuwilike. Eh. Ora apa-apa cilik. Ora apa-apa, sing penting kan tenagane. Eh, tenak tandange. Tenagane. Lah iya mo. Ya iso. Bareng Mas Victor ngadeg kok nggur sak bokonge gitu. Lah iya. Tenan. Ah, wedi nek natap Samare lek kelungguhan lho ngene. Kursi kok. Buat. Ayo slendro slendro slendro. Nggih. Oh, ngeten niki dados bintang tamu lho teng pundi-pundi. Lho, napa nggih? Nggih, dhewe ngenane mesti dadi bintang tamu terus dados napa niku nyakil. Macak cakil. Nggih. Bahaya. Ning mboten lucu belas. Pancen aku dagelan spesialis koblong. Dadi ndak nek lucune blas. Muni ya nekat ae. Oh alah. Kantek dioneng-oneng golek pakan sak mlokane tek cakil. Cakil. Gareng. Alah lah jan. Yo jajal, ah, dijenggleng. Ngene menak. Heeh. Saten. Iso tenan apa ora? Sesong. Tok ngono. Lah, ora iso njaluk warah Mas Akbar dhisik. Walah, kono sing mari aku kok. Oh, malahan. Dalange terlalu polos. Polos betul. Polone los ngono maksudnya. Piye, polos apa? Polone los. Gendeng. Tek muda. Dalang kok dipolok-polok. Ya mboten, Mas. Oh, mboten. Sae. Poloe mesti gawe kaos polo no. Yes. Ya, terus ya. Saben bengi nyawang Rong, rong. Ya aku ki pemanasan. Aku sik menghayati ngene Yo, iki. lah, Wis nruduk ae. Yo, Mas aku. Sing lanang kok kudu ae. Aku nek roh ngene iki kudu tak pangan ae. Alah, alah. Apa iso diladeni tenan apa Ora iso? Ora geduk. Ya kok disambung paralon apa ngono. Rasaku. Kok ngancik-ancik sik kurang kok. Yo. Sok-sok neh nggawa egrang. Poh, poh. Ben pas. Gerak. Numpak engel. Yo. Gerak. Nyawang Kok kayak tinju ya? Kona. Alah, mek separo. Wah. Lek munter ngene rumangsane wis kaya bagus dhewe ngono to. Wis kaya Damar Wulan ngono apa piye? Lah, aku Damar Wulan. Damar oblik kowe iki. Cilik sentir. Ya. Oh, mek separo ngono. Kurang dhuwur ngono ki. Separo piye? Jale kok kene. Ah, kok kene wis ya kene. Iya. Kok kene ben dhuwur. Ben Wah. ben krasa. Kurang dhuwur, kurang penonton gak ketok ya, Mbak Danda ya, ndak di. Mboten, nah sing mersane sing teng wingking Kuat, kuat. mboten ketawis. Nah, wis kok kono. Nah, sampeyan Bu nggih nggih. Ya lah. Ngene sampeyan bayaran piro, Mas? 75. Potong. Mangan jobo. Yen memajang mung karo janur koni. Kok iso mak prok ngono tok gak iso marem to, Tor? Lah wis dhuwur iki. Hah? Wis dhuwur iki Mas. Jajal barang tulung dande kok ora iso to? Lah kok kene ngene tulung dande. Tulung dande. Lho, kok iso kena balung? Aku roh, Mas. Apa? Mergo Nanda iki dhuwur. Oh. Kula iso natap. Oh, jajal momone Bu Parsinem, sinden pojok dhewe jajal. Tulung dande, tulung dande, tulung dande. Wah, muni. Jodone iki. Ngono. Kok penak kono coba. Mbak Nanda, balik Mbak Nanda. Oh, alah. Wis kono. Iso tambah kaya apa nguyuh arep entek lho. Wis kadung penak. Sama seger. Sampeyan roh nyapa kok kono iso? Penyebabe wis ombo. Hei, ombo pamikire. Pamikire. Pengalamane wawasane. Ya liyane barang. Oh, mangsaku. Cilik. Lanjut. Cilik wis ngerti ngonoan. Lah iya to, rusuh kowe iki. Aku sing marahi yoga-yoga. Tukang kendang lho sing. Ya. Kembang wae weton gunung penak Mas, balik rono jale. Wah, iso marem to. Iso marem bisa kene. Ayo kono. Kene. Kabeh dijajali iki lho. Saya atos. Balik Mbak Nanda, balik Mbak Nanda. Sama dasar jajal jalange, Mas. Poh, lah kok loro. Atos. Paling kena sikil mau. Kencretan. Mas aku. Ya, semplotak-plotak. Pacitan. Sarfi. Mas Victor. Apa dalu? Rasane piye? Wah, jan ndak krasa. Sing ndak krasa sing wedok. Sing aku no. Aku wis kadung ngoyo. Aku leh rugi leh ku jamu. Walah, jambu. Jambu. Dapure jenglot ngene-ngene jamune ya ndok. Ndok apa? Ndok cecak. Ngono wis marem. Ya. Panas udan janjine piye Mas, janjine piye aja nesu-nesu, aja mepet-mepet. Ora. Iya. Kok ngono mosok dalang kok ngono. Lah piye ta? Lah kene sing joget. Ya larase iki dipasne to. Iya ta. Ora. Malah. Ya. Panas udan diudani. Hei. Kok iso diudani lho? Kan udan. Oh, udan ya. Haleng-haleng. Awas, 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 awas. Iki nyakel iki ya mesti ya. Ora. Ora. Ora nyakil jaran malah ngene. Yo. Oh, jaran. Wow, jaranan miniatur. Yo. Capek gunung. Warogo Astobrata. Astobrata. Ya. Ya, jajal kaya ngapa jogete pedalangan iki. Ya. Mboten salto, dek wingi ngene kados salto to, Mas. Lah, wingi koyo salto ki gak to? Kanggo salto to? Salto mboten derek. Salto, salto. Salto, salto, salto. Salto, salto. Salto, salto, salto. Salto. Sing di omah sapa, Mas? Pak Suki. Pak, tiap-tiap ambulan nggih, Pak nggih. Wah, ngapa kok ambulan? Ya, salto. Nuruti, nuruti kekasih hatimu lho, Mbak Nanda. Bisa tak lakoni apapun untukmu, sayang. Iya. Muka. Muka. Ya, ya, yo. Mas. Salto. Ya lah. Wah, engko tibune rene kok. Oh, jalan tepuk tangan, tepuk tangan, tepuk tangan. Ancang-ancang donga. Wah iya. Tepuk tangan. Tepuk tangan dulu. Tepuk tangan. Oke, oke, oke. Oh, tepuk tangan. Tepuk tangan. Tepuk tangan nek emang. Kapan? Saltomu kapan mau dinten? Oh, tepuk tangan. Tepuk tangan terus. Oh, bar iki. Kok guru nyolot tok? Kok guru nyolot tok lho? Lah piye to? Salto mubeng lho. Wah, ngene. Munyer. Omong ngene to. Lah kok guru nyulut ngono tok. Ayo, tak jaluke ngene. Ngene lah ya. Yo. Kok sing ngene kesuwen iki. Lah jare ngene aku ngetute sampe awake lho. Kok isake to? Awake kok nggur tangane ubung-ubung ngene kaya aku yo ngene yo. Lah mosok aku mbok nyontoni dalang jembalian. Ayo ayo ayo. Ora, ora. Aku nek pengen yo yo tenanan. Heeh, jajal ben penonton keplok. Heeh. Setidaknya iki enek kelebihanmu. Nah, ngono lho. Yo. Oh, ngalih. Yo yo yo. Tambane apa? Pak Suki nyuwun cikrake, Pak. Telek apa piye? Lah ditakoni kita manjing-manjing kita. Oh iki kesusupan. Kesusupan. Kesusupan kok kesurupan. Alah sakmene kaya kober kelebon. Heeh. Lho. Diapakne kamu? Lah ngedeni kok malah wis rupane ngene. Mbah, jenengan sak Mbah. Kalian Mbah sinten ngono? Ki lambene. Wis sak rai lambe kabeh. Mbah wilujeng dalu, Mbah. Dalu. Niki kalian Mbah sinten? Darmo. Oh, Mbah Darmo, Mbah Darmo. Oh, Mbah Darmo, Mbah Darmo. Mbah Darmo saking pundi Mbah Darmo sak menika? Saka ngarep kali. Oh, ngarep kali. Teng mriki teng napa kok ngleboni Mas Victor sak menika? Aku mau rene mung nonton wayang. Nonton wayang terus. Yo. Ndak ser metu, Mbah. Ndak ser metu, Mbah. Tokno to. Lek ngetokne. Piye maksude? Ora usah kanggo kowe aku iso. Lek ngetokne piye Mbah? Darmo. Kowe yen pengen ngetokne aku sangka bocah iki, heeh. Kudu enek sajene. Sajene napa, Mbah? Ya umume sajen iki apa mosok raro? Gedang, moh, rokok, wegah, kambil. Oh, talen dhewe. Lah apa nyuwun apa? Duit no. Duit. Duwite sapa? Duwite sing di omah. Oh, iki demit tok dremis e lho. Demit sir mulih apa ora iki cah iki? Nggih, malah ngancami. Yo jajal soponan Pak Suki. Pak Suki soponan Pak Suki. Wonten napa mboten nek mboten nggih kersane mboten napa-napa. Heeh. Pak Suki jajal soponan mit. Suki kene Suki. Lho kok juangkar to iki? Kok iso jangkar iki lho. Ora ulah ngono kuwi. Demit tok, heeh. Pak Suki kene. Oh, Pak Suki tesih lenggah mboten nggih? Iki nek ora digambu karo Pak Suki ra iso iki. Pak Suki nyuwun tulung, Pak. Iki nek ora ditokne bar jam 5 lho engko. Aja to. Mesakne Pak pun ringkih niki, Pak. Di. Enek ora wonge, nek ra enek tak sangonane sik. Oh, jenengan tambeli riyen. Tak tambeli sik. Oh iya, kene Mas. Heeh. Nggih. Ngono. Yo yo. Oh, demit tok roh perkara duit iki lho. Duit ya. Duit to Mang Dik Nanda. Njaluk duit to? Nggih. Heeh. Wis ki ya. Nah. Nole kurang. Piye? Nole kurang iki. Demit tok roh nol barang lho. Ha iki gur 1000. Piro? Gur 1000. Njalukmu piro? 100. Iya. Kerenge demit tok kereng men lho. Heeh. Pak Suki tambahi. Kok dremes. Rekes. Wes kuwi. Balik ya. Wes, dang, kono. Jajal. Iki wes balik apa sik anu iki? Oh, metu arep metu iki. Heeh. Gandose ketok gandose. Metu lah ketok. Gandose. Kaya bonsai ngono to. Wes iki metu iki. Wes. Wis kaya bonsai. Lah ya kaya bonsai lho. Wes. Iki Mas Victor apa Mbah Darmo? Aku Victor. Oh iya. Ya digosek to blangkone Victor. Loh, mboten usah Pak. Mboten. Alah, iki yo dlemis sing nyapa to. Lah mau wis balik. Lah wis balik mbok tampani lho. Ya wis mau aku nae. Ora. Makasih Pak. Alah. Oh, nambahi. Oh, tak kira nambahi. Apa ning guri kuwi ngono. Oh, tak kira nek nambahi kok rene kok. Ya terusnya ya Mas Victor. Nggih. Nyapa neh? Njupuk blangkon. Oh, njupuk blangkon. Oh, diblangkon karo ora ya padha eleke. Rok. Hah? Kualik. Sok kualik lho. Mosok pentolane ning ngarep. Loh. Masalah. Jare kualik. Ya ora ngono kuwi. Ujure kualik. Lah. Jan kaya bandar dadu kalah. Mas Akbar. Kayak dukun. Ya, diterusne Mas Victor. Nggih, Mas. Heeh, kon ndi mau? Nadyan. Nadyan. Heeh. Nadyan wadon sarata lanang bali kulon apa setyane kalakon setyane kalakon inumane banyu Ya terus nih kok didangdut nih ya. Lanjut Mbak Nanda. Sekar bisa nyawang gunung desa dadi raja dene ora ilang gone padha lara. Jelaske. Syukur bisa gunung desa Terima kasih Mbak Nanda, duduk dulu Mas Vector matur nuwun.